Gawane ngono. Halo teman-teman semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sore. Masih bersama saya teman-teman ya. Alhamdulillah masih selalu dalam keadaan sehat. Buat teman-temanku semuanya dimanapun berada, sehat-sehat ya. Kali ini panen singkong lagi guys. Hari ini panen singkongnya panen raya melanda merajalela. Singkongnya diborong guys. Daripada penasaran teman-teman ya, jangan kemana-mana. Kita langsung aja langsung casus ke belakang panen singkong sama my bestie. Iki guys, iki sing tukang nuku anu ki, nuku buah-buahku iki guys. Dodol jeruk payu ya. Apa? Pae tak dodol jeruk payu. Jeruk apa? Jeruk lemon. Payu, he jeruk iku payu. Kok anu godhonge? Kuning apa sih? Ya sing kuning. Iya. Gak sing ijo ya. Ijo rekmu. Heeh. Pelem anu iki, pelem gadung enak iki. He iki. Wah, endi? Gak ono wae. Kembang ya, ini biar aku ngomong ya caranya aku petil petil ini gak ada blas tidak ada petil ya sawo ini dengar tak yuk iya rambut sawo kan bingung nanti ini gak ada sawo ya kok pinter ya ya wis. Hai. Ini dia pohonan. Ini jadi pacoku dicolong. Ya kok cuma aku suwe tok. Apa? Sila romani rohim. Aturane isine ngono ya. Dot. Dot. Sama isine. Kok sito? Main atos tandanya. Eh, ini juga. Kau nak? Ya. Kita cili-cili ni tu. Lek sini juga. Kalau sini malam. Ini kita suai tak? Mana? Memang layang undur lah. Karena aku jadi pacul, tapi mbak kan gak jatuh kayak mau. Ayo, minta ayo. Saya nanti pacul yang mau. Nanti kok? Lek gak dia nungko coplok. Eh, apa jenengnya? Jatuh sih, cek, cek, cek. Ini pendang gue. Ya, ngono. Hihi, hidup, hidup. Ya, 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 ya. Oh, apa nih kok? Tapi kan iku tugel ya. Tak tahu nandur sawi. Iki sing nandur apa aku sing jago tes? Apa? Hei, iki lo ya anu eman-eman kok. Eman lel di Bogor ini. Aku lo godong ini enak sih senengane tau kan. Rapu-rapu gak enak. Tangan itu wakil. Panen lagi guys, panen singkong terus menerus. Aduh, iki kayak dipangan apa lel, kayak lel? Dipangan anu? Iki ditarik. Kuat narik. Hah? Kuat, Riko narik. Ayo
ditarik. Kok coplok, Len? Iki ditarik. Tutuki iku sing tak ketok mau lho. Iku. Ya iki kan. Heeh. Iki coplok e, sik. Super. Kuat Riko. Gede wae. Oh, iki anu, iki sawi kuning mulo ngono, lek ono lek sawi kuning mulo ngono. Isine gak pati. Tapi enak wae. Iki gak cilik, iki enak. Iki cilik iki gede. Iki loro iki. Iki besar ini. Karena ini sawinya kecil. Bek. Wek, loro iku, Kang. Ayo, ayo. Pas. Ana sik di Mandraim. Metu buah ya. Kena wis. Kudu di iya tekan ono. Wah. Oh, toge, Bro. Kok kulit sore aku. Kulit sehatku. Tuh, Bro. Kok super ini. Sih, betul. Foto semua. Murah enak itu. Eh, sawi ketan itu wentu ini. Digerus itu siapa kenal-kenal enggak bisa lembut tak masuk ke tanggungannya. Ketan. Mata sih. Itu dia. Kuning loh ini. Kok ketok ya. Digoyang-goyang. Wah, tugel, Bro. Buntek iki ya, buntek-buntek sawi ini. Ki. Iki cilik iki. Kak itu kus deh. Abot. Bu. Rot. Pas. Tiang dia dipacul deh. Oh, kok nek dipacul kok bojoku wingi yo ajur. Ben gak potong meneh. Juga ya. Berkah melimpah. Iku. Kok gede. ini juga bisa. Itu kesek.
Wih, sawiku diborong karo Sultan Leli. Terus ning mburi kono gurung. Kuat ta bojomu iki, Lel? Ngangkat kuwi kuat, Lel. Males potong lo. Wis ngene krek ya. Tugel-tugel ngono. Endi wae. Kuning. Sawi kuning malah cilik-cilik. Di mana? Buri. Buri sana. Aki kan yang dia ini tu kuat. Dukun yang dibiayain kan. Pak dukun. Mana? Kau nak tanda ni? Tukar wis. Dia nak makan buri. Kau dicucuk IPT lah. Saya arite digowo. Wis. Sudah. Ibu cendek kok kayak ya. Jadi kayu. Jadi kayu. Dirompol nang. Kak, ini lo kerti krepe enak, Lel. Yo. Ke belakang. Oi, ke pancelku. Kamu ini tak cari, gak gelem ngomong. Piye sih, Mas Pacul ini. Kamu kawin? Hah? Dia pian dikai kak dia kosong. Kosong belum. Pergi putih. Oh, ayo aku kesini. Oh, gajah aku. Tugel kabeh. Siji loro telu papat. Pakai iki sing tugel. Mae atus. Awas narike. Dipacul. Iki empuk iki. Kayak gunung ngono ku empuk. Obah sampai anak lemah. Buminya ikut bergerak. Jembrek no ya rot putul. Putul kabeh, Bro. Iki. Aku biyen nyolong sawit tak jepno maneh. Terus apa ana dicepno? Jare ini lek langsung dicepno gak in. Gak jepno maneh masalah kan gak iso lek dijebol. Oh. Malinge kan nganu buru ngomong nyolong tak sapa, Bro? Ya, karo iki mes. Iku sawi nganu, sawi kuning berarti. Wis. Kudu sak pucuk jadi awet yo, gak mbuki. Lek gak sak pucuk mbuki lho.
Yo, pucuk dhuwur. Nah. Jadi iso sampai berhari-hari yo. Kita masih selalu di kebun, teman-teman. Masih panen singkong, singkong. Hah? Ning ngarep. Ndi? Ngarep bener. Sik to. Kono sebelah pinggir kono. Kemarin sudah enak tuh sawinya gede-gede. Sawi ketan nih ya, bro. Sawi. Iko. Ayo wing. Wah, ini guys, panen raya melimpah ini. Lho, iki lek aku sing jabut. Hasilnya gak rompol. Samene sing jabut rompol kabeh. Ono mau ora gelem jabuti dhewe? Yo mau atos yo. Oh, yo prajere njong kon. Hah? Apa? Wite gede. Kelihatan ta sing wite cilik? Mbak, kok sido? Wite sing cilik tapi woi gede. Dan iku kaya cilik iku. Iko pojok ya. Oh, iku duduk iku. Iku anu gandengan iki. Panen. Ya kan lumayan wis go. Ono jule. Ning. Iki kan. Yo si kurung iku. Gak Mas, biasanya gede Mas. Kurung. Oh, gede. Ya lumayan lah. Ya. Nggo embo. Nggo embo. Kok 5,5 kilo. Wes iku gone nes. Cilik-cilik iki pen. Sing api-api ayo, sing elek-elek aja. Yang bisa pingin ini iki tenek. Dodol sawi, guys, dodol singkong kek, bojone Cina dodol singkong. Jenenge Hong Kong. Oleh bojone Cina. Dodolane Hong Kong, guys. Bojone Cina lek ae, bojone Cina.
dodolan singkong. Ya wis alhamdulillah. Lebokno kabeh iku. Ya Allah. Wis. Wis. Wis pe anu nek arep. Bayu arep. Singkong. Kon jebul dhewe. Bang gak arep. Apaan? Aku arep. Tukang godhok iki. Duh, karek godhok nang karek gak gelem iki. Karek godhok. Eh, lah aku godhoke iku banyu dikek panci terus gemulak diceluk-celuk wae diwok mbé banyune. Hah? Heeh, bojoku. Tinggo sarapan. Ya Allah sing genep. Iya, apik yo singkong iku tinggo sarapan. Nah, lho. Kuat, Lel. Lel. Bojone Riko itu wes. Ya. Hei Riko. Cilik iku. Ayo Lel. Mbak yo gak nggowo godhonge singkong. Hah? Oh, enak iki dibobor yo. Jangan bobor enak di. Ditumis enak. Ngeramban. Hah? Iya, iki singkong. Daun singkong tapi kalau sudah direbus dikasih minyak. Heeh. Jadi enggak bisa. Iya. Akan ceceran kabeh. Ada ya, Mbak. Iya. Heeh. Sama aja ta. Enggak wis. Cocok meyong diomongi wong loro iki. Endi arite mandi, Bro? Arite ndi, Bro? Ayo Mas, ngarep Mas. Dadi wong sawi. Wes iki ben kene Mas, timbangane digowo. Ben kono sik. Ayo. Kita ke Mbak yo gak arep sawi. Arep apa gak? Cilik-cilik ngono. Lho yo diondohna yo. Wong sugih iki gak arep sawi. Wong sultan gak. Sudah selesai teman-teman, ini saya dapat uang 100 juta. Oh no. Karena kalau di rumah bingung jadi. Sing burikin doro kanjeng gitu. Kenapa aku li tetok iku? Duh, wis. Aruban. Utang iki. Bayar yo. Dadah. Mari tekan kebonan. Kebonan ndi? Panen sawi. Sesuk panen apa ne? Mbok kowe. Wes sawo mung mateng oleh akeh. Golek ana wis. Oh, wis pak kapanane panen raya wis, panen melanda wis, kapanane. Iku telepon aku ya. Iya. Wis guys. Oleh duit 1 juta. Duit singkong. Dituku my bestie. Iki kemarin ini mateng, tapi enakan iki sean. Iki muanis. Manis iki gak enak. Iya, iki lonjong. Iki manis e, Pol. Iku gak enak iku tampak. Gak iso iki, Mas. Bisa ta iku sing gede iki? Rembusa. Enak Mas iku, Mas. Tapi tak pikir lho kono sing cilik gede ternyata ono loro ya maceme ya. Apa yo dide? Mantuk-mantuk biar. Mantuk. Eh, lo kong. Pas sinyang, sin sinyang. Ada cinyang-cinyang salah. Eh, kang yang Jihuna. Ante nanyar orang. Yo, bentar. Yes, yes, yes. Ya receiver. Iki masalah duit gede. Perusahaan yang kirim. Be anyar ya. Itu resmi atau
enak tumpahan iki yo. Tahe Lel. Tinggal nang Bali Lel. Mari tekan dindi wis. Ayo Lel ning anu Lel. Ning Tanah Lot yuk. Sepedaan. Kita ini plat nomor ya. Oh, gorong kapan? Ayo sepedaan yuk. Gawat. Tapi Tanah Lot itu panas. Panas. Tapi enak golek kerang ning kono. Golek kerang. Golek kerang tok. Ireng ya. Ala barang wis gempung ae. Ireng. Ketok entu-entu tok enggen ana klambi pote ben ketok. Nggon ana klambi pote. Mung ngene ketok padang. Saiki padang kerang beneran. Mbok kapan nak kapurit? Allahu Akbar. Mbok kapan no Len? Jadi benang ya. Percaya lek musik iki Riko. Nih, jadi pragawan terus. Bek Lel beset emane men Lel. Iya. Nek tukang parkir mung kare repot nyate ngenggok-ngenggok nepek. Iya, slihai san. Oke. Okay. Oh, ya. Ada kemanten baru kesini ngono judule ya. Borong singkong. Wes, tinggal ya. Thank you. Makasih ya. Hati-hati. Ya. Ya. Indonesia per akhirnya tamunya sudah satu persatu pulang, teman-teman ya. Wes. Ini malam Jumat. Terima kasih ya buat semuanya yang sudah nonton. Makasih juga supportnya, doanya. Wes semuanya. Tak akhiri videonya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu di videoku selanjutnya dan salam sehat buat semuanya dimanapun berada.